Bismillahirrahmanirrahim. Nggawa apa-apa, kula jajek kok. Nggih. Ning krana sampean gelem sedekah, akhire sampean moroh nang nggone wong. Nggih. Akhire nggih idoni dubasin yo. Yo, yo mari. Yo ora rewel. Krana napa? Sedekah. Lan bisa ngadepi macem-macem pancabaya. Balak kanthi doa. Nggih. Mane riyen mula nalika majelis niku terselenggara. Aja nganti ninggalno majelis donga nek ngendikane yai ngoten. Sehingga mengko bisa disempurna betul nalika akhire dipungkasi karo majelis taklim. Betul. Nggih. Lane kula karepene kepingine jane. Sampeyan niku mari dok share nggih. Sampeyan kabehan dok share. Nek tempone semangat ya ora kaya-kaya, nek tempone anu ya mlelete ya ora karuan. Nek enjing nggih ngaji Jumat niku sing neruske jadwale Yai Solhan nggih. Niku kula kepengin nggih kados teng selapanan teng ngene Bangilan. Niku sakderenge maos Nadom Asmaul Husna. Bihamdika hamdan ma sholatin alan nabi. Apa sampe? Ya kula isane wis ngono bloko padha mawon. Ning kula kan dicatetane. Sampeyan mbon duwe mbora. Wa Nabi Rahman As-Salmani Maula Umar radhiyallahu taala anhu. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu wa sunni Rasulullah. Kala iku dawuh sapa Rasulullah idza salah terkalane jejaluk sapa sailun wong kang njaluk. Wala tako umangka aja megot sira kabeh alaihi ngatasé sail masalah tahu ing penjaluke sail. Hatta yafrugo ingkang ngrampungna sapa sail. Indah saking masalah. Tumarudu monggo nuli ya keri-keri nulak sira kabeh alaihi ngatasé sail. Diwakorin kelawan mulyaake walinin lan lembek alus. Nggih, bibadrin kelawan tawewek yasirin kang sithik. Au biratin utawa kelawan nulak jamilin kang bagus. Painahu monggo sedune kelakuan kote yakti iku terkadang teko. Jadi kot niku nek manjing tenggine fiil mudhari niku maknane kadang nek manjing tenggine fiil madhi nggih niku temen mulane lakod ja'akum temen-temen wis teko kan nek niki kan yakti berarti kadang-kadang terkadang yo kadang-kadang uga kok temenan betul iku paedahe kot yaktikum iku terkadang nekani kuming sira kabeh sampe tak critani yo ora ngerti tak critani iki ning tak diceritani ya lucu gitu kan rada gaya bakas nahwu barang kaya ben kaya wong iso seolah-olah awak dhewe niki ya bakas nahwu barang kan ngoten seolah-olah. Jadi seolah-olah itu koyok-koyok ya wong alim. Nggih. Padahal ya ora. Nggih. Qad ya'tikum iku terkadang nekani kuming sira kabeh sapa man wong laisa kang ora ana biinsin iku rupa manusa. Wala janin lan ora rupa jin yang duruna hale padha ningali sapa man. Kaifa ing kaya apa soni hukum utawi lakon nira kabeh bima ing dalem barang khawala kang wis maringake ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah. Riwayat Sayyid Abdurrahman As-Salmani ya Abdurrahman As-Salmani niku budak merdikane Sayyidina
Umar. Panjenengane dawuh, Rasulullah dawuh. Nggih, nek ana wong njejaluk, aja sira pegot apa kang kang dadi jalukane engko rampung saking nyebut apa sing dadi penjaluan niku abote ra pakat. Nggih, kula nulis sing teng omah terus engko sering nggih ana wong ngamen, ana wong sing nggawa apa map nggih. Ngoten niku durung muni sanese mawon nggih ngoten. Niku kula niku jujur bab ngoten mawon kok nggih. Dadi kula niku medhit. Nggih, medhit. Nggih, ngoten nggih kula nggih kandha. Sanese mawon nggih. Bahkan kadang-kadang ya nyerah krungu temenan soalnya gitu pas muni wang. Akhirnya wong lunga ya mencucu. Padahal dawuh Kanjeng Nabi nek ana wong njaluk aja sira pegot apa sing dikandakno. Nggih. Ngono ku wong kudung-kudungan ngono mbok mapo dilempit ngono niku nuwun sewu Pak nggih. Kula badhe matur sowan kalian jenengan. Bahasane ditoto rene ngoten. Lah kula nipun kesusu. Kesusu ndang ngubengno akeh masalahe teng Grendo. Ribute ra karo. Ah mesane sing mawon nggih ngoten. Ketok nek ora wong sabar. Padahal riyen niku kangge nglatih kesabarane, njajal kesabarane. Sayyidina Abu Bakar niku pernah nyamar jadi pengemis. Sampeyan ceritane ora ya? Oh sampeyan yo ngerti tak ceritani iki mang, nek ora yo ora arti. Mon. Itu aja ngaji. Wali kan. Jadi sing ampuh. Ora kai, ora payu tak. Amang yo mbok saleno kene nih, mosok sing yo mbok sapa ora. Mosok areng ngadeg iki. Iya, wah tak gembol ya. Masuk iki. Supaya sira tutak kanthi alus lan lemesi omong kanthi weweh sithik utawa nulak kang bagus. Karena terkadang kang teka marang sira kabeh iku dudu bangsane menungso utawa bangsane jin. Artine napa ora menungso biasa. Nggih. Nalika zaman riyin teng Andalusia niku wonten setunggaling ulama nggih.
kondiang kealimane. Mboten kleru niku jenenge baki kados e. Kados e lho nggih. Mungkin jian-jian googling. Niku masih ngoten nggih ngemis. Lah nek sing kula wae sing crita tentang era-era sakniki mawa sing terkenal tenggene internet niku nggih dimuat beberapa diunggah beberapa tiang nggih. Niku sewau wekdal Nabi Khidir niku ceritane kan ngoten kula nggih boten roh niku Nabi Khidir temenan ora nggih ra roh kula. Ngoten. Nggih. Niku tahu ngemis njaluk tenggene abah guru sekumpul. Nggih. Niku lembe mawon. Ndak bener orane gak roh kula. Tapi nek ningali napa ingkang dipun dawuh Kanjeng Nabi kenyataane kadang-kadang sing teko marang awak dhewe iku ana kalane nggih ora rupa bangsa menungso utawa jin. Perlune apa? Perlu ningali sira kabeh gandeng karo apa kang diparingake dening Allah marang sira kabeh. Nggih. Ngoten mawon ya hati-hati. Warawala nyeritake sapa Said bin Mas'ud Al-Kindi. Kala ngendika sapa Mas'ud Al-Kindi. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maura ana min rajulin utahe wong lanang yata sedekah kang sedekah sapa rajul fi yaumin ing dalam siji dina aulailatin utawa ing dalam suwengi la khufidho angin iku direksa sapa rajul min ayyamu ta saking yen to mati sapa rajul min lazatin saking arahe dientup hewan apa tula awat mati utawa kerubuhan au mautin utawa sangking mati bagtatan kang kelawan ndadak ngaget. Sahabat Said bin Mas'ud Al-Kindi dawuh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku dawuh, sapa wae wong sing sedekah ana ing siji dina utawa ing siji bengi dadi sehari semalam nggih di antara waktu satu hari satu malam iku wis lakoni sedekah. Nggih, mesti lho nggih dawuh Kanjeng Nabi, mesti diriksa saking mati dientup kala jengging utawa caka tula, entup kelabang. Nggih. Mas, mesti sampean kudu yakin, mesti niku dawuh Kanjeng Nabi. Nek sampean gak yakin, berarti sampean gak yakin karo Kanjeng Nabi. Nggih. Utawa kerubuhan omah, kerubuhan wit, kerubuhan iku ora insyaallah. Nggih. Utawa mati ngaget. Rohno Tegal komasian Tegal mati. Ngaget wahing mati. Nggih. Niku ya sampean aja ngartekno wong sing mati no Tegal, wong sing mati wahing. Berarti waktu itu gak sedekah ya sampean aja ngono sampean iki. Nggih, sampean ora malaikat kok nyerti ngamale uang kan ngoten. Ya ngoten nggih kangge pengertian sing kudu dilakoni. Makanya sampean kira-kira wis sedekah. Cara kita rokok seler wis. Kita durung gitu. Delok ora yakin durung gitu. Dilala kesempatannya ora ono. Mulane ngeten iki sampean iki diakali Kang. Nggih. Diakali kan lho sampean dilala dicawisi nek kalih kula malah ngene semene karepe piye. Nggih.